Apa sing niki? Ya nduk berdiri di spoti Cak. Ya Cak. Ya. Dijak omong-omongan, nek omong-omongan iki nyawang rai. Siap, siap Mak Canggih, siap. Nggih. Ngaturaken sugeng dalu Pak Dalang. Nggih, sugeng dalu. Mas Uncek niku. Nek Nggih. omong-omongan ki mata dengan mata, bibir dengan bibir. Ya, Siap, siap Nggih. Mak Canggih, Ya. siap. Sugeng dalu, Mbak. Yok, Vika. Mripate niku teng mriki lho, Pak. Napa? Jenengan nameti napa? Sing mbok sawangi apa nek jagongan ki lambe karo lambe ora kok. Lah nggih jenengan mau tirosne lambe kalih lambe. Heeh. Mripat kalih mripat. Lah iya. Rai karo rai ki adep-adepan kan ngoten to. Heeh. Lah nggih kula kan madhep mriki, niki kula nggih madhep rai kian. Jenengan niku ngadeg ngoten lho. Ngadeg. Mbak, Mbak, pun pol, Mbak. Pun pol, Mbak. Mbok guyu to, Mbak. Nyopo kok lagi pedhok bisane brengat-brengut. Aja kok sawang cendheke sepenting. Aku Padalang penting ora kan sopan lho rasane. Padalang niku. Sing mbok sawang ki apa? Rai, Pak. Iki Raine ning kene lho, raine ning kene. iki mosok rai ngono kuwi. Iki ge rai kok. Rai apa? Rai lok. Lambemu. Lah ora saben wong itu demol. Kan dadi rai lok ngono lho. Lah iya. Mbak, Nggih, dalem. bosen nyawang kene. Heeh. Wetok wayu. Wahyu. Mau kok kita semrawut. Nyepelekake. Wah, Lah derek ngati belakang kene malah pegel. Kok malah dikira naroda. Ono ra ditebe mawon, Mbak nggih. Oh, lha napa? Blangake gen ra kakean ngono lho. Lah kok kula tak ngeten. Lah mboten sah. Mboten sah malah disoglok kok rebak malah cilaka. Selamat malam Mbak Yovika. Selamat malam Pak Uncek. Niki kula nek nimbali pripun? Didik, Yo terserah lah. didik. Didik kena. Dede. Lek yo kena. Nggih, Le. Lah nek tuwek men lek. Mas, Lah nek tuwek men jek semono masuk jero lek. gak apa-apa biasane lek. Jenengan iki kok kaya anu kuning omah to? Napa? Dolanan. Dolanan. Dolanan sing ning omah dolanan Nek apa to, gonku Pak? kene-kene iso di apa jenenge? Pripun? Diputer. Diputer. Heeh. Tek-tek-tek-tek. Terus mlaku. Pak. Tek-tek-tek-tek-tek. Anu, matur lho, Pak. Matur lho. Dikirake boneka. Ini bokongi. Ini bersama Mbak Yovika Mas Uncek. Asli saking pundi niki? Kula asli saking Ngawi. Ngawi. Nggih. Ngawinya mana? Ngawine pundi? Kula asli saking Babuk. Enake pundi? Babuk. Bawuk. Nggih. Ngawi apa nek bawuk? Lho, jenengan kok mboten percaya to? Niku dusun nggih kula namine Babuk. Bawuk. Nggih. Kecamatane. Padas. Oh iya, Kuwi arahe bawuk iki padas. Nggih. Maksudnya kecamatan Padas, ngoten. Lah nggih, bawuk padas. Ya. Iku lho. Niku nuwun sewu boten saru niku nama tempat. Asli niku enten. Nggih, lah Jenenge jenengan- nggih niku. nggih, Dusune jenengan- bawuk ngoten. Nggih. Enten Google Map niku enten. Ada, silakan dibuka sendiri nanti lah muncul gambar. Gambare Terpampang nyata. gambar bawuk niku enten. Nggih, enten. sampean Mas Uncek. Pripun? Buka Google Map, Nggih. dibuka, engko gambare nek ketok nyeremumuh ngono. Lho. Iki desamu ke ngono apa kuwi? Kok Ya. ketok nyeremumuh ke ora tau Jote diresiki. dalange mboten nggih kula niku bersih. Bersih asri. Mosok desamu renek suket-sukete dipotong, mosok dipotong kabeh suket. Mboten rapi wong rajin kerja bakti kok. Oh, gotong royonge Gotong kuat. betul sekali. Ora sik kuwi arahe ngendi kok kota ngono, kota Ngawi ki ngendi arahe? Desa Bawuk iki. Kartonyono niku ngwetan. Wetan terus Terus ngidul. idul Pun. teko desa Bawuk kuwi. Nggih. Umpama aku mampir ento. Nggih. Entuk no, Pak. Oh iya sesuk-esuk aku tak mampir ning Bawukmu ya. Parang mawon. Neng desa Bawuk. Desa Bawuk. Lah iya neng desa Bawuk. Lah kok kleru jenengan kok